Awit dik bengi turun nang sofa kuwi terus. Gak gelem turun nang kamar. Padahal sesuk wis poso. Rasane kok gak penak nek poso-poso nesengan karo bojone. Pak, Pak, tangi. Kilo Pak, wis tak gekno kopi. Kopi? Iya Pak, aku njaluk ngapura kesalahanku wingi. Jaluk ngapura? Dengaran Abu? Tenan kowe? Tenan Pak, aku njaluk ngapura kesalahanku diingi. Pas sampean beli kerja, aku durung masak. Dino kuwi sakjane ora kesalahanku dhewe. Daerah salahmu ki lho. Terus kesalahane sapa? Lha wong aku bali kerja ya ape mangan ora ono sego, ora ono sayur. Yo kesalahane sampean barang apa? Wong diingi sampean bali gasi. Dadine yo aku durung masak ah. Wong biasane sampean balik sore kok. Ya Bu, aku ya salah. Aku njaluk ngapura. Aku diingi bali gasi gak ngabari kowe sik. Lah ngono lho Pak, ben padha salahe. Dadi yo njaluk sepurone. Ya Bu. Tur meneh sesuk kan wis poso to Bu. Nek awake dhewe menjalankan ibadah puasa dengan hati yang bersih, supaya nek awake dhewe posone sok lancar sesasi muput. Amin. Yo Pak, aku mang wis tuku nila kesukaanmu. Tapi aku bingung, sampean njaluk dimasak apa? Dibakar apa digoreng? Aku tak masakno dulu, Pak. Ora usah Bu. Spesial hari ini awake dhewe mangan nang jaba. Lah terus nilane diapakno, Pak? Nggo saran kok pacar ya kena to Bu. Ya ngono, Pak. Wis ayo. Yo Pak. Engko bengi berarti ya tarweh ya. Lho iya to Bu. Sesuk kan wis poso. Engko nek bar mangan mampir nang toko pakaian muslim ya. Lha apa Bu? Ya tuku mukena anyar Pak. Engko tarweh engko bengi.